santri Bapak Ibu wonten beksan kelajenganipun menika tari candhi ayu. Nggih, menika saged pun derekaken saking gangsal welas putra siswa. Menika mijil saking Laladojo Srana. Menika wonten gendong Sia, gendong Khaira, Tisa, Arsi, gendong Lala, Delnanda, Husna, Raina, Andrina, Zaira, Bina Dalasan gendong Mega. Keparang ngaturaken beksan candhi ayu. Maliki kata dumateng kadang-kadang pelanggan kuliner Doblang ingkang njang punika kepareng inggih dilampahipun adicara pasar Doblang. Juru audio DC Audio mobil sama-sama tau medal sabaripun kula aturaken sumangga candhi ayu.
Oke, Candi Ayu sangat